bot iki. Wong iki puter. Lah piye ora diputer kok ya? Ki. Sapa? Enek dalang kondang sing lagi cedak. Nah iki ngarep dajal. Oh, kilo. Sapa iki? Anu bakul wayang. Ndi to ndelok to? Bakul wayang. Delok. Bakul wayang. Sapa? Sing kene gilap lho. Sapa? Bakul wayang. Itu maksud Sini bocah. Bakul wayang. Dalang juk. Munggah, mosok ora apal dalang. Mas Akbar ya? Ah, dalang bakul wayang Mas Akbar. Monggo Mas Akbar minggah mriki Mas Akbar. Ndi ae? Enek monggo Mas Akbar kula aturi minggah mriki Mas Akbar. Iki genah apa ora? Tenan. Ndi Mas Akbar? Wonge turu kok mau. Turu apa lha kula niku ngono lho. Ndi to? Lah iki lagi lho wonge ngadeg rokokan. Ya Mas Akbar, lha kula wonge nggo cucuk lho. Ngawut ae. Wot, bakul soto. Piye Mas Akbar gelem munggah gak iki? Ndi to? Lagi lah badan biru lah iki lah. Nah iki Mas Akbar. Oh ireng. Bisa. Ya iki lho Mas Akbar. Alah. Kene kono aku wabuk tenan kok. Kok ganteng kan. Iki mau jare turu ae. Alah. Kok iso rene. Yo bayang Iki sing nanggap sapa? Yo Gitu. Dilanjut lawan pun. Ayo kan sulu ae. Culo apa ora tanggapan ora panggung. Iki jane sing nanggap sapa lho Mas? Woi munggah becek ora tekon. Duh ora isin ora. Iki terus kon munggah terus kon nyapa? Kowe takon munggah siji perlune gandeng niken, loro itunge wayangku bis sing mbok sini. Balikno. Ning mobil. Kudu dibalekne wayang lawas lho kan barang apik Mas Akon. Ya mes Ning mobil kok diomong. Apa? anak Kentangmu disokol. ora lanang ra wedok cokore gladi kabeh lho. Iki kon piandang mulai iki. Nyanyi apa? Mau nyanyi nggih Pak Bu nggih? Ya. Gelangmu dolen lho ki nyawer. Ana wis ta loro nyanyi kono. Ayo nyanyi apa? Kaya apa? Dewa Tresno ya. Pasangan Dewa Tresno. fenomenal. Kok ya ora nggih blangkon to, Mas? Ora usah ngono padha karo blangkon ora usah. Nggih blangkon wae, Mas. Malah Blangkon mah nek buadek to, Mas. Bladek wong kok Lampung rung tau ubah kok sakit. Lah niku iki. Kempras. Yo nyambut gawe padake. Ya. Ngono sapi kok padha karo Aku blangkon. bar iki ndang mantuk ya, Mas. Ibiat. Lah. Kowe kok nubruk raine teng pletot lho kowe. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus? Iki lho impron iki. Iman yakin kuat. Heeh, terus? Improne iki sok. Kamu kok ngembari dalangnya namanya Imron? Hah? Dalang kok Imron iki Akbar. Impron. Lah Mas sabar ta ngomong. Piye Mas? Ngomong piye, Iman ngomong iki lho piye? kuat tapi Imron sing gak kuat. Lho. Jenenge kok akeh men Kamu Imron. jangan namanya jangan Imron. Apa? Dar gombes. Kondar gombe kok. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kowe. Piye jenenge Akbar kabeh? Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken, Ken. Ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ah, ya toh. Mas lu apa? Awas lho polahane lho polahane. Rumah sakit tebih mboten nggih. Adoh. Oh. Wes.
Lah kaya Monggo patung ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. kaya patung sapi son ageng. Saya mengucapkan selamat. Disawang to Dem motone. Wah, Matamu dhewe. Hei! Mata-mata. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Saliman kene Mas. Oh iya. di Kero nggih to. nggih, gareng niku Garengi kero. Loh. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dik, tak sepurani. Kualek cangkemmu. Luputku dhe sepira-pira aku njaluk sepura marang sederamu lho. Ngono. Luputmu Dik, sepira-pira luputmu tak sepurani. bener kuwi. Sing tuwe akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Lah, Nggo dhuwit ora? wah biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik kan, sik genah. Lemah lembut. Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi ketemu aku yo gak pisan pindho wis peng bolak-balik ketemu enek peng 5 ya toh setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh Syukur kowe. Nyangane awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho. Ah bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok. itu tidak boleh lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh Seneni Nduk. Rungono wi ora oleh. rungono Mas Kok iso aku? yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora Nak ayo tuh rezeki rungono Mas Iya Nduk. Rungono kupingmu wis neni. Raimu. Aimu dhewe. Malah ngrai-ngrai mau wong. lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas Akbar urung ini harus diberi contoh Pak Dik Mungkin lho. Contohne aku ki. Lah, Ora tau apa ya mbok blek. brune wong wedok? Duitmu Duitmu apa ya mbok brune wong wedok? Alah bayarane mbah anu ngono. ngomong bayarane ora ndang ngomong ngono Ora bayaran. Kakean Gratis. nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan niku. Nduk, niken. Ku lho. Iki minal aidin wal faidin Minal sing aidin bener. wal Nah, iki supaya becik ya toh. Supaya becik iki ya kudu enek tokoe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. betul Ngono. Bapak, Piye? Ibu, Bapak, ibu, anak. bapak, ibu, anak. Maksudnya Iya. iki anu no, simulasi Simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaula muda semuanya. Iya, Ngono. terus Suasananya masih di alal bihalal. iya Oh, ngene ya, wis Piye, ngene. piye? Kan Dik ini kan paling muda di antara bertiga. Iya betul. aku paling tua Tuamu kono. Oh ya Anu aku dhisik. kowe. Nanti ganti-gantian peran, Iya. tapi aku Aku- dadi bapak sik. Bapak, Heeh. Aku. Dik ini kan anak. anak. aku gak ibu Nanti kan ada bapak sama ibu nanti dijol-jol. Nanti dijol-jol. ada aku nanti di bapaknya juga Iya. berarti aku punya no Hei. Punya apa? Punya apa tuh kan? punya brengos Oh iya, bapak. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik, Bapak, Dik Niken anak, anak. Mas Gareng ibu. Ibu. Ya. nganggo kutung. oh pakai jilbab Jilbab Iya. kamu. Yo, selendangnya. Jilbatan sih. Jilbaban copot lah. Alah. ini simmer loh Lah, kamu tahu gak Shimmer. aku dari Rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. iya no iya Diore. kamu punya rambut Heeh. rambutnya yang di bawah Iya. Rambut sing banyak kok aja kan yo. kok baunya badek toh Badek rambutnya ini ndak keramas Kamu sih, itu Bang. kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? ampunan Oh, dalam kok dijejeli tangannya lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya anu nih. Ah. Itu maksudnya itu. Ayo. Lah, ayo itu Ini ya. karetnya. Kudungnya dikasih kudung. aku ini ada setnya enggak enggak ada set Set wi aku menungso kok set nduk. Jamput. Wah, Jan. Ide hayune. ya Allah Akbar kolu mbak ini Ora apa-apa, gampet ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken Oh, gampet, gampet. gratis ongkir. Kir-kiris.
Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, penayu dah aja. Ya Allah, ya Allah. Kajian lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah pi nyapa tawa-tawa. Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dekne kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo retail lek gelem jajal to sebulan golek anu pateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, iki. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Iki. Buah. Pakne. Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karonto-ronto, Pakne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Iya. Lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe wis. Lho, lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Lho, nduk niki tolong. Kene nduk. Aku to. No. Ayahku to. Aku dadi anake. Toprak gak tau payu yo ngene iki. Wis meneng iki su anu ki ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik nduk, sungkem Iki bapak. pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe kan. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Bacok wong mengko. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf lahir dan batin. Ning bapak sik. Aduh. Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedake wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apane aku cah lanang ya to, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning. Maaf ki bapak anak kok. Kok ngono? Sikut Bapak, apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku enggak pernah salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak Jan. Enggak asik. Iya, kok gak asik. Wes salim bapake wes sungkem wes. Lho kok ndak dicium? Lho kok Kuwale. Sing nyium tangan kuwi. Nah, saiki genti Ibu. Nangis nangis ora apa-apa, haru. Rupane Ibu. Surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, Sungkem. surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik Ibu iki. Apik awakku remuk. Golek sego samplokane kok. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi anu wis nyerah. Salim sih. Bu, Oke. nyuwun Iya, sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah aku ndak ndek salah mbak Ibu ngarai. Ya ampun Ibu nangis ya Allah, Ya. nangis. Rupane lho ya Allah nangis. Nangis Ibu nangis diusapi. Gah. Napa Aku mau nang ngene iki dadi ibuke. Oh, ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. minta jadi apa? Aku dadi Aku anak.
sampean anak. Iki bapak ibu. Iki ibu. Kowe bapak. Aku. Bapak. Aku anak sih ya. Oh iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya. Betulan sis. Aku anak karo ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Gentung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana Tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora nek perubahane ngono. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman, Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak malah takbir. Bapak nyapa? karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean, Bu. Bapakmu sing wajahe kaya nyambek wi. Oh, Gelem karaokean. karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora, belas Bu, belas ora disangoni THR, belas. Bapakmu wi. Heeh. Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Belas. Kok bangga? Tadang. Aja nyebut jenenge Nikan Salindrek. Le urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar we. Mulih. Wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye to, Lek Ki? rawe ngalih. Saiki. Piye to Ki? Ngalih. Takbiran. Riyoyo renek batak rapopo penting kowe bongkok. Bar. Takbiran. Weh. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya toh. Bener toh? Opo? Bapaknya apa le bapak? Kerasa nyedek aku tak untal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Karaokean. Modar ki kok aku. Wes, wes, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Wes syukur we. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wes piye? Ganti peran Aku wegah aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sapira salah anake mesti iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, duduk. Duduk lah, dhewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Yo. Rene apa nih? Piye, Bu? Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah Rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung Oh. anake dhewe. Anake nyapa to nyapa urung apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Cewek menengah sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keliling ki Wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kok kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pak Ne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk
bodoh. Ran ning ngapuran saling memaafkan, anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya, Ya karo kowe. Tok. Lho lah kae anake, lah kae lho. Ah, Anakku, rene anak rene. Kangen di. takbiran. Ngendi? Takbiran, Bu. Teko ngendi? Takbiran. Cangkemmu teko ndi? Takbiran. Tekoni cangkeme kok moyang nangi. Muter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding. Bu aja kene Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono, Pak, atas sono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok matane abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Aku ke ngono. Kok wajahe kaya naga ya kan. Nah yo. Ah, bapakku ya naga. Ngawur. Aku ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe ora? ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran tenan, Pak. Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rung bonyok, kuwi mesti rung gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku ora ya Yakin, Pak. Bu, anak aku teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ora. Aku Ampunen dine to. telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak buta kok ora iso, dikandani wong grek. Wis, Pak. Rumangane apa? Bapak, Ayo, wis, Pak. minggat ora? Bapak wis, Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis, Pak. Aku takbiran. Aku bocelono. Aku bocelono. Wis, Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak? Walah bangetan ta ya. Ngene bojoku mentolo mangan kayane. Ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis, jan. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Lah nyapa? Gelem diterusne yo, gelem kok awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Kuwi lho. Piye iki namanya tidak profesional Tidak kerja? lah. Kuwi lho. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Wis entek Dadi apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Dadi gareng. Topine digosek to, topine digosek ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung kuwi lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Mawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine digosek to, topine gareng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ngono. Walah, alah kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo rambutnya di apa? Diore, dijambak. Diore terus dijambak. Ayo. Wah, kuwi kok nyambut gawe rong ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan kasine iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya rapisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu ndek biyen jembluk sing ngomong aku, Nduk. Nggih, estu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, dileblepne ning jeding, dileblet. Ngedusi aku. Menengo sik, menengo. Dileblepne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblepne to Mas. mosok Ning padahal awak kuwi panas lho Mas. Dileblepne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah kok. Niken. Bareng gedhe ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit. Terus
tak andokne soto ngono padahal jila aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora das iwak. Biyen jajal sik ra ngandang andokno. Ngaku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayil ngiwon. Ya kok tangane mesti ngene. Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liyan. Oh. Iya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune, Amin. berkah barokah, Amin. angsal rahmatnya saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengini semua banyak orang. Ya toh Amin. pernikahan yang ke-20 anniversary. Anniversary. Aku gak iso ngarani dua saperi ngono. Mas Gareng dekne kan iki Pak Haji Eko Nggih. masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasik lenggah napa mboten nggih? Oh Sik. nggih, bebele tasik lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Napa Bu Ajah? Kalih Bu Ajah sekalian. Apa batase? Monggo sing longgar pundi? Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Heeh. Tasih lenggah mboten? Monggo Pak Haji Eko. Monggo, Katuran Pak Haji. minggah wonten pepanggungan. Nah niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Haji Eko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Cekar saking sasana pernikahan. Nunuju panjenenganipun Bapak Haji Eko. Saribit ingkang garwa nunuju panjenenganipun Ibu Ajah Asih. Loh. Ya gelange jan masalah. Ya Allah. Mboten Bu. Kula namung Niken. dalam Kaya mripatmu ki kok nyawang gelang. ya, namanya perempuan. Perempuan. itu ya. Mbok nek pengen gelange maturo karo aku. Apa mbok tukone? Lho sapa sing ngomong? Wong takon matur Aku tok. besok beliin ya. Ya. Oh iya, yang gini loh Mas Akbar ya malah bahasa saya malah ngompori malah. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Piye to Kok gur senduk-sendukan tok. Ya ora ngono ya tiket ki tak kon ngomong cangkeme. Hei. Ya wis luwih tuwek kok ora iso ngomong lho. Ah. Dibayar larang lho, pira 16 juta lho. Lho ya 16 juta dhewe lho. Aku sing 2 juta Sampai 2 juta tenan. DP nih. Aku arep muni amin. Monggo Pak Haji Eko, Ibu Ajah saya mbok menawi wonten sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini atau pesan-pesan kepada warga sekitar monggo. Puas napa mboten? Nggih. Monggo. Nggih. Puas iki kok Nek puas nanggap malih, Pak. Nggih. Matur nuwun Mas Akbar. Nggih. Tadi saya sudah sempat memberikan sambutan panjang lebar. Cuman ini ditambahi sedikit. Nggih. Terima kasih banyak kepada kru dari Mas Akbar Nggih. dan juga Mbak Niken Nggih. yang sudah sangat memeriahkan acara ini Nggih. pada malam ini. Terima kasih banyak. Ibu Ajah saya mbok menawi Monggo, ngendikan Bu apa? Ajah. Oke. Ada sedikit kata dari saya Iya. cukup bahagia, senang, puas dengan penampilannya yang all out ya. Iya. Iya. Saya juga terima kasih buat tim Astra Barat. Astra Tim Brata. Asta Brata. Asta Tobrut. Ya, yang luar biasa. Asta Tobrut Mas. Lajeng Bu, Buat, lajeng. saya terima kasih buat Nggih. tim Asta Brata yang luar biasa, yang masih muda-muda dan hebat. Nggih. Ini luar biasa banget, menginspirasi. Nggih. Jadi saya sangat senang dan puas. Amin. Insya Allah aku dieling meneh Mas, bae nanggap yang ke katuran malih. Amin. Bukan usah ndamel gareng ponder. Ponder. Estu. Aja Mbak, ngesakno lho. Mulas kok ngene ojo mentolo men sih. Bu, jenengan melah kali kula, Bu. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Jenenge Akbar kali Niken Gedindase, niku gedindase. masalah tega kali kula, Yo Bu. ben, lha wis tega ambek aku ya. Lah wong gantenge kaya ngene ra diobok-obok. Lah ngopo ora tega?
Monggo Ibu kali Bapak mempunyai request nopo badhe Request nembang lagu. napa request mawon. Request lagu nopo? Request Oh, Pak Eko karaoke nyanyi. Nggih. Napa Pak? enggak, Mbak Niken aja yang nyanyi. Oke. Lagunya Mbak Niken sendiri yang biasanya saya lihat di mobil sama istri nemen. Oh, nemen. Oke. Siap Bapak. Ya, monggo dilanjut Mas. Oh nggih, Matur nggih. suwun sanget. Nggih. Wah, napa Pak? Ngerogo-ngerogosan napa Pak? Mboten sarok-rokok Pak lah ya Allah ya Allah. Olah HP tak kira. Tas kula niku gedhen rumangsan Pak. Pak niki mau lagune nemen nggih, Pak? Nemen. Nggih nemen. DP-ne riyen, Pak. Nggih. Mengke lek mboten di DP mboten muni niki. Nggih. Napa malih kibote wah niku jajan kadang digawa. Sabar Tris. Terayo jenenge bocah yo ngene iki teh ya sabar ya. Heeh. Dari tim-tim Bani Sukarti atau Dekornya mungkin boleh. Oke. Siapa ada yang mau? Mbak Sida Mungkin yang pakai baju. Ada Mas Ferry. Pakai baju. Ayo joget-joget di kembar. sini, Ya, joget joget bareng. Ya, di nggak sini. apa-apa. Ayo, nggak apa-apa di bawah situ. Ini namanya Mbak siapa ini, Mbak? Mbak Rosida. Mbak Rosida. Hmm. Monggo Mbak. Mbak Sida. Monggo. Malah kok padha karo aku. Jadi ini. tadi waktu di sore tadi ada gini Mas Akbar. Bagaimana? Mbak Rosida sama Sabrina ini kan sama-sama overweight. Oh. Katanya gini, gimana Yes. Tante Asih kalau saya mau foto di pangku sama Mas Akbar kaki satu sama kaki satunya. Woi, sok Mas Akbar sok gepeng iki kok. Monggo. Mas Tib ya kaki satu dan satunya. Mau minta foto, tapi di pangku syaratnya Mas. Wah, mboten. Pakai 2 lutut. Orangnya segini Mas. Loh. Mas Akbar langsung mundur dong. Aku langsung ngambekan dowo aku. Ya ampun. Ya Akbar ampun. langsung Al-Fatihah. Ndak Mas guyon. Nggih, Ya, nggak guyon apa-apa. aja. Kadung mak teratap paling. Hei. Ora Mbak, guyon tok kok. Aku yang tak kak. Guyon aja. Nemen ini Mbak Rosida mau Mbak mencoba. Rasida tobrut. Ya ora. Boten Mbak mriki. Wes tak dekep Nggih boten mriki Mbak. Boten Mbak ya Allah. Kok enek tambahane. Mau menjoget atau bernyanyi bersama Mbak Niken, Mbak Rosida? Nyanyi bareng aja. Oke. Dari mana Bani? Mana tadi? Bani Sukarti. Oke. Double. Oke, siap. Monggo nemen. Oke, Dek Niken bersama. Oh, malu-malu kucing. Anjir. Ojo ngawut ae. Sini Mbak Rasida. Mbak Rosi ngene. Rosi. Kene wong ning kono padha iri kabeh soalnya aku iso jejeran karo sampean. Kan wong ayo foto. Rame je. Mbak Rosida, nanti kalau joget sama Dek Niken, nyanyi bersama Dek Niken, nanti jogetnya Dek Niken ditiruin loh ya. Gimana aja jogetnya Dek Niken ditiruin. Pokok aja sampe bokongnya dikek ngarep. Iya pokoknya kayak ning ngarep ki. Piye carane? Ya, terus. Lah wong iki bokongnya nanti Mbak. Niken. Mboten Mbak. Niki lho. Bokongnya kan teng mriki to. Maksud kula ngaten lho. Mengke madhepe teng pundi ngaten lho. Enggak. Iki bangkeanku cek tak tinggal. Pargoy, Mbak. Zaman sekarang gitu yang sentit. Ayo to Mbak, ndang lo jajal. Duh. Baik. Baik. Akbar yo nyawang to, Bar. Ora. Kaya nyawang to. Boten. Ora nyawang mung lirik kok, Ken. Rumangsaku. Anu, ki ada sego ge ngesek sego lho. Ora Mbak ya Allah. Wih, berarti ayem kok Mbak Niken. Ayem lah, pastinya bahagia selalu. Alhamdulillah. Ojo diet. Sakti. Ojo Lho makane saking sakti iki ora enek perubahan iki. Tapi wingi wis turun kok Mbak Rosida, bobotnya turun 2 on kata ya. Turun di bawah timbangan. Gorong on. Ayo
nemen Mbak Ya. Rosita bersama Dek Niken Salindri. Oke. Oke. Yo. Batekno yo. Oke, makasih Mbak Rosita, Pak Eko, Bu Asih, nggih. Nggih. Mau nyanyi lagi toh? Apa? Oh sudah puas, sudah. Sudah nggih. Sudah puas sudah dapat. Oh iya nggih. Nggih. Loh, mboten sias ngono toh? Foto kali Mas Akbar. Ayo. Wih. Mas aku. Malah. Duduk dulu Dek Niken, istirahat dulu nanti lagi. Ya. Diterusne Mas Gareng ya. Nggih, monggo. Mbak Enggar karo Mbak Dwi jumeneng bareng yo. Ayo, sepati co. Ayo, balik ke gamelan yo. Yuk. Yuk. Hoppa. Selamat malam. Iya, selamat malam. Salaman sik karo Mas Gareng, halal bialalan dulu. Minal aidin wal faidin ya Nduk Dwi. Mohon maaf nyuwun sewu. Ngapunten. Nyuwun pinten? Nyuwun 50. Oh, nyuwun pangapunten nggih. Mbak Nduk Enggar, minal aidin wal Ninul. Iki lho Om iki. ayu marpate kok dawur. Enje Iya, Nduk. minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Maaf. Oh, maaf, Enje. Iya, Nduk, tak sepuro kabeh luputmu. Nggih to. Sak gedhe-gedhene nggonamu sik gedhe nggon aku ya. Walah. Aku kan duwe. Sepuro kuwi lho dosane. Nggih, Dik Enggar, Mbak Dwi, monggo iki badhe. Iki ana pamundutan Napa? Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Ya kuwi saka lumantar WhatsApp. Milih sampean tembang kangen apa podang kuning. Ya. Enje, tembang kangen mawon. Oke, Mas siap. Akbar. Buka saka tenor digayengke. Yo, Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Tembang kangen. Dados jogete Mas Gareng. Ya. Yo. Langgam sik. Ya. Langgam sik. Langgam sik Ya. yo, Aryo. Jangan dong enja. Kakean nastarmu, Mbak. Oh iya. Sing di. Wah, sing di. Balekne ning pelok. Heeh. Sepoti pelok terakhir Dik Niken Salindri lagi. Jomane kembali. 1-10 ngatasi yo, Mas. Sawangane ya. Kembali ke Dik Niken. Ayo, lagi. Duk. Sepoti yo sing pelok yo. Sing gundul apaan? Rumangsa sing ndi sing gundul. Anu yo lagu. Ya. Rarani muni. Nduk Niken. Kok tuweles to, Mas? Apane? Sampean ngompol ya. Mboten keringetan wong nyambut Jareku gawe. teles. Jareke sapa? Jareku. Oh, ya kuwi kutan banyu maling. Penutup ya, Dik. Apa? Sing seraginan bebas. Ayo, sing seraginan. Sakenan terus. Seraginan yo nggo penutup balekne ning pelok ora Nah ya. Apa? Manet Gelo wis. ninggal katresnan. Ya wis manet wis. Ah, ninggal katresnan wae ya. Heeh. Enggak mau. Lho, apa? Gelo wis gelo. Oke, gelo. Wisa wis wisa. Kok yo ngolang aleh to kok entek sing ndi. Wisa surupe. Sorry. Maya sore. Tapi nadane dindekne ya, Mas? Iya. Heeh. Ya. Apa? Manut? Heeh. Kanca-kanca apa? Heeh. Heeh, ya. Mangga? Yo.
Asta Berata. Diaturkan selamat malam untuk pemirsa dimanapun Anda berada. Maret Asta Berata. Bagaimana seperti oh ya. Joget apa emang ngene-ngene. Joget versi mopok gandeng. Mopok galeng ya. Lanjut, yuk. Apa nih? Oh iya iya. Yuk.
Mas Gareng. Wis ndang maam-maam sik, leren-leren sik aku tak keprukan. Nggih. Monggo. Silakan. Mesake sing penikmat lakon. Mak, piye cawe sesaji nderek ingkang sinuwun? Heeh.